Derek-derek kula sedaya kula mriki ajeng ngecak hari itu nyritakaken dulur entene menungsa urip sing ten alam donya monggo sami manembah dhateng sing kuwasa mula salat 5 waktu ndang lakonono iku kanggo sangu menit nek wis alunga lunga niku dulur ateges pesti urip ten alam donya netepi timbalane sing maha kuwasa malaikat Israel taruh setia budale nyawa dadi rasa ya bener kabeh menungsa niku dulur kanggonan salah lan dosa nek para njaluk sepura mesti diparingi pangapura dene sing kuwasa mula sakniki masih repot dulur ndang lakonono perlune menenek mati sak isok-isok ecek isok munggasu warga setan iblis dulur terus nyidak nang menungso perlune jongkrokno lan jelomprongno nek wis keclomprong lan salah lakune menungso iku jelas menungso menenek mati digawe kanca setan ana jerona kita muji syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa atas programe pemerintah